Wis tak omongi to, ke taun wingi nek bodho iki aja nganggo lodong sing solasinan tur angel dibuka. Hari gini emang boleh, enggak boleh. Ora entuk. Tak omongi. Lodonge kandel, ya solasine gampang dibuka, tur isine inu. Dadi nek lodonge apik nek isine ra enak ya percuma. Padha wae sebaliknya, lodonge elek isine enak tapi ra iso dibuka. Iki lho. Lodonge apik isine enak gampang dibuka. Lho, delon. Kayak ngerti open here. Ngerti open here artinya bahasa Inggrisnya bukaan nang kene. Bukaan nang kene iki lho. Iki lho kertasnya lho, padha warnane ayu to. Ana ngeneke. Lho, lho, dadi ora mare ribet. Ora mare ribet. Ya, terus diomongi nek tuku roti iki nang Mimi Roti kok. Taun wingi aku pesen kae saiki pesen meneh, sesuk pesen terus. Soale adae kandel ana open here. Isine induk.